Halo everybody, halo everyone. Bertemu dengan saya lagi di sini, Abdullah Abu Bakar. Baik, kita di sini akan membahas tentang tropes yang ada di Clash of Clans. Dan untuk kalian jangan gundah, jangan gulana, karena kami di sini hadir untuk Anda memberikan informasi seputar Clash of Clans. Baik, kita di sini akan membahas tentang tropes yang terakhir. Di barak yang terakhir ini hanya tersedia di barak level 10. Kita panggil saja PK. PK, ini dia PK. Gini, gorek. Tak no. Lah, iki jenenge PK. DE modelnya koyo anu rek. Koyo Jepang ya, koyo pahlawan samurai Jepang lo modelnya lo. Iki jenenge PK. Ono sungune. Nah, jadi aku sih kayak samurai Jepang, tapi mbo jaremu ya. Samurai Jepang tapi iki nih helmnya iki dimik kayak Viking ya. Iku ya. Saiki tak tutupi kekurangan dan kelebihannya PK. Kita lihat seksama. Iki mang modelnya ya kayak iku mang. Nek jariku kayak di Jepang iku mang, tapi apa jenenge ngarani? Dimik ambek iki lho koyo mbek anone Viking iki me padha ya kan. Terus saiki nang ngene spesifike PK iki damage per second-e 270. Tadi dek iku damage serangane iku gede. Jadi efek serangane gede. Jadi berarti lek dek nyerang mortar dalam 2 kali serangan bahkan bisa cepet hancur lah ya. Iku PK. Sing keloro hit point iku nyawane PK iki yo gede rek. 3100 ya, tadi dia gak gampang matian, masih diserang bertubi-tubi. Jadi bertubi-tubi yang kau serangkan loh, malah nyanyi. Oke, lanjut mana training cost. Jadi training cost ini 32.000 exiler ya, rodok larang sih, tapi lek di apa jadinya ngarane dilihat dari segi fungsinya ya jane cukup berbobot dan memang harus dikatakan istimewa. Favorit targetiku ini, jadi dia ini nyerang sembarang sak karpet dhewe. Sungguh wong angel aturane ya. Terus damage ke tipe. Tadi anu rek PK iki serangane iki gak koyo balon, gak koyo dragon. Lek dragon kan ketika nyerang tonggo-tongone katut kena kan tipe ini. Tapi lek PK enggak. Ya kan, tadi PK ini sungguh nyerang mortar ya mortar tok sing kena. Kanone gak kena masuk di jajare. Jadi nek kanan ya kudu nyerang kanone, gak nyerang mortare iku ngono ya. Terus targetnya iku lemah. Tadi PK ini targetnya ndak lemah, gak iso nyerang di udara ya kan. Tadi kelemahan PK ini ya oleh kena sisi golongannya anu rek. Golongannya balon. Tadi dia gak bisa berkutik. Bahkan bisa cepat mati jariku ya. Terus housing space iku selawe. Dadi lek awakmu masak nggawe PK, dadi ruang tropsmu iku mek didik. Masalahe housing space iku selawe. Jadi ruang untuk menggunakan PK iki selawe rek dalam trops. Ya, terus training tim iki 45 menit. Dadi awakmu lek masak nggawe PK iku ya rada suwe rek waktune rek. Masalahe 45 menit ya. Terus movement speed iku andrek langkah pergerakan itu lambat ya. Tadi dia playune iki mek 16, jadi rada lambat ngono lho ya. Terus saiki bahas kekurangan dan kelebihan PK. Pertama kelebihannya dia iki defne dukur. Damage dukur. Tadi dia kan 2 kali pukulan bahkan bisa menghancurkan lawan ya. Sing keloro hit point, nyawane iku ya gede ya kan. Dek ngono rek. Tadi yang pertama kelebihannya nyawane gede. Terus damage ya gede, iku kelebihannya. Saiki nang kekurangannya PK, masake larang. Jadi awak lek masak PK iku larang rek 32.000 exiler. Bayangkan nek awak masak telu wis piro ya kan? Larang. Terus yang berikutnya training time. Awak melatih masak PK membutuhkan waktu yang lebih lama lagi. Masalahnya training time-nya 45 menit, suwe kan. Tadi awak melatih masak PK ya kudu sabar, masalahnya suwe. Terus terlalu memakan ruang housing space.
Tadi awakmu latih nyerang kayak PK pasukan mbak didik masalahnya hosting spesies PK itu akeh ngono ya. Jadi dia memakan ruang sangat besar sekali dalam iku iki lho lek karo ndek kene iki lho. Lah ndek army camp iki gede rek mangan ruang rek ya. Jadi apa jenenge PK iki ndek army camp mangan selawe nggen. Dadi njukuk jatah wong selawe iku mang ya. Terus movement speed ya main 16 jadi dia pergerakan itu lemot ya gak secepat goblin apa nyoba secepat goblin mesti istimewa ya. Wih jelas apa urung ya, aku harap kau menjelaskan. Kau jelas ya kan. Wih cukup ini video itu aku Abdullah Abu Bakar. Bila ada kurang mohon ditambahkan dan bila ada lebih mohon dikembalikan. Saya Abdullah Abu Bakar mengucapkan selamat malam dan salam Clash of Clans. Dadah, dan ini base saya. Dadah dan jangan lupa di subscribe ya. Dadah.